Kok iso mlayu, Gong? Ngojek ya? Lho. Ngojek. Kok kowe ra kelingan ngejakku. Bola dewa nesu panung maning jajanan sukertane bawana aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak klumpati nengklak nang montor aku jruk. Langsung Pak. Kae metuke wong mlayu kae. Banter Pak jebul aku mentor ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ming 20. Diselip bola dewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baradara mlayu. Wah, blas lawan luar biasa. Seminggar iki apa iki? Aku disingkir ya untung selamat. Mulai ya, Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladaya nggawa nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladaya. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah anting dasmu lho kowe. Kakang nikmati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Drak, kowe kelingan ora? Mati 3 purna mau. Heeh. Nah cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae kok nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik kok mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Padake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombayu. Oh iya. Meling kira bojoku ya kok. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak gone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa? Sakarepmu. Bendho ya, Tru? Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena utawa larang iki. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baradaya. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora